lho pian dipan. Aku ndak eruh, aku ora karo Pia. Lah mung kuwi PC to? Boh. Ora. Hah, enggak dong, mau enggak PC? Iya aku ora tangeman tai. Kowe lek nganu bar iki balesi komen omong aku. Tas WCO. Omong Ipan ya? Enggak PC. Aku mah megur ketlesot lek gua ngomong. Betina banyak banget nih. Her. Bro, omong betina banyak banget i. Pem. Iya, Lek seneng sawangan ra seneng rasa nyangkem. Penak to? Los lho wonge. Lek seneng sawangan ra seneng rasa nyangkem. Lek malah tabuk malaikat piye? malaikat ya. Lah yo lek seneng ayo rene runduh bareng. Lek lah seneng rasa nyangkem. Malah tabuk malaikat piye? malaikat ya. Cepil mas tumbir rasa cepil, kontol tumbiri. Ayo. Cepil mas tumbir akune di Bennett. Omongane elek ta he. Panggah sepil mas tumbir wis delok tumbir dhewe. Kuwi tapuk cangkemmu. Nah, Enggak usah ngip percuma aku ora ngerti. Enggak usah tetep, enggak usah anu. Tidak menerima itu. Lah lek dila tapi nampa. Tadi ku soalnya. Nah itu adikku tok. Ije pangannya apa makmu? Enggak, aku mau kowe lho. Yo. Wong lho ngerti apa? Gegep rumpi. Wis mbuh kaya aku ra melu omong ra anu. Aku wis ndelok hujat-hujatan Komunitas rumpi di sini. Iya aku mek meneng Mbak, aku Mas. Iya aku meneng. Pan yo. Piye? Jadi kok ini lucu kabeh. Duh. Iki. Rasito nih, piye man? Boh. Tuh. Dah usah lho timbang tabuk malaikat piye. Iki rumah Pak Kabije kontol aku meneng rasa ngomone aku. Tak meneng iki gak sambut balesi. Omong no. Yo. Kon cerak mau ora gelem jotosan ngomong kuwi. Piye piye? Piye? Rasane ngene via lho piye. Urung jajal. Les tak jajal. Lah sing ning kamar ke. Apa yo roh aku jajal. Lah aku jajal kok bisa cerita urung jajal ora cerita. Iki cek bocil kok ya wis ngerti tolonan lho, Pan. Lah yo. Kok warai paling. Wis cocok lho karo Kiai. Padha mangan masaku. Mergo? Lho mang didati masaku to. Mergo? Hah? Padha karo Via. Lah mergo? Mergo gampang didati masaku. Nah enak dilatan jajal asim. Iya. Lah yo wegah ngomong. Ya aku roh, berarti kan aku cocok. Masa? Ya tak padha-padha Sing didati. komen ayu-ayu pan. Nganu apa Iya, tak? nyerok kawinan sitok-sitok no. Mau asin-asin enaknya. Ya cocok. Jadi lah awakmu ngomong karo Via mangan sego karo masaku wis penak.
Penak. Umak anu kowe, ngene kowe. Saya kita kalau kowe susah. Kiai betul digaji kate mbak iku ngono. Ngap kok ditun balen ngapo kon balen. Kurang tuh kok. Ya mana juta. Ya yo. Aman. Ipan koyo kipil. Jaluk.